tempat pariwisatane endai alam Putamaya puncak eneng wadah sumpang ning Gunung Wetan tempat pariwisatane. Gunung Wetan subur makmur rakyate wargane semangat pisan gotong royonge kabeh pada tanpa pamrih wargane wong Gunung Wetan terus maju pembangunane. Manjat gunung temurun gunung wadah sumpang dalam alas pinus sumilire angin puncak wadah sumpang endai alam tur asri memandangane. Dikasih ada wadah sumpang lagu koleksi dari Bos Sari Gedis Taruh Production. Maju pembangunane wadah sumpang tempat pariwisatane endai alam Putamaya puncak eneng Gunung Wetan ning Gunung Wetan tempat pariwisatane. Gunung Wetan subur makmur rakyate wargane semangat pisan gotong royonge kabeh pada tanpa pamrih wargane wong Gunung Wetan terus maju pembangunane. Sari Gedis Samber Sari manjat gunung temurun gunung wadah sumpang lan uga ijo royone alas pinus sumilire angin puncak wadah sumpang endai alam tur asri pemandangane manjat gunung temurun gunung wadah sumpang lan uga ijo royone alas pinus sumilire angin puncak wadah sumpang endai alam tur asri pemandangane endai alam tur asri